Iki mau lagu manten sing gagal resepsi ki lho, Ndul. Oke, wingi resepsi do Bali kok. bubar. Heeh. Mantene bubar kabeh. Lah ya iki Iki wong pegatan ana 6.000 kok cacahe. ora ono, ya mung ora ngundang wong, ora mengumpulkan Rentuk ya, massa. rentuk. Catering wingi dibunteli go Bali ning omah diinget. Catering iku lho, go Bali. Sia-sia banget ya. Kowe kok metu saka ngomong? Lah kowe. Ah iya ta. Ora oleh. Iki aturane iki ora entuk metu kok. Boleh tidak boleh keluar rumah kok metu. Aku kan keluar di dalam. Maksudnya? Maksudnya metu nih aku tetep neng jero kampung lho. Nek aku metu ning ono perlune. Perlu ngomong. Aku nunggu wis janjian karo Junet nih. Ayo kene iki ya mong padha aku iki nang kene ngenteni Junet. Ha ngopo? Junet iki mau ya telepon aku. Telepon aku kon maca WA-ne. Yo ngopo ya? Junet telepon kowe. Kon maca WA. Lah aneh ta ku yen kuwi. Dhek malah WA aku mau. Muni piye? Kowe tak telepon ya ngono kuwi. Ayo padha wae to. Lah padha wae wala. Iki Junet aku janjian jadi ora oleh metu nek ora ono perlune. Ngono kuwi. Buktinya kita sudah berada di sini saling-saling menyalahi aturan. Ning ya nek ana perlune iki ya ora apa-apa. Nganggo masker lho. Aku wingi arep tuku lawuh mau ora sida dadi ngelih pol sedina. Ha ngopo? Karena jaga jarak bakul nang kono aku tuku niki ra geduk. Terus? Ayo ra mangan aku sedina. Tumbas ngene iki. Ngene iki piringe ora tekan-tekan kok. Kowe ora njuk piringe tekan ya kowe dite dilungke ngono. Dite iso tak uncalke. Lah le nampani ngene iki. Ayo kreceke diuncalke mbok siji krecek. Bar kuwi terus anit. Aku kaya makani cemeng. Cemeng ki anak apa? Kucing. Anak kucing. Pokoknya kita kudu jaga jarak. Pandai-pandainya untuk menjaga jarak. Apa nih? Ayo pandai-pandainya toh kita untuk menjaga jarak kuwi toh. Kudu ngene iki paling ora syukur 3 meter luwih apik. Ning ya ku kaya latihan vokal ya. Wingi pun aku ya anake semprotan ku lho, Ndul. Iya iya. Lah le nyemprot ki sih ora ngerti bahane to. Kokean pemutih. Semprot kabeh. Memeane do luntur kok. Cuciane kuwi. Oh, kokean kuwi. Batik iki dadi ana garis-garise ngono. Oh, malah apik dadi batik polos. Ya ora ana batik polos. Kowe ngerti blujin? Heeh. Kathok jin dadi blujin putih kok. Oh, apik iki blujin kok putih. Blujinnya jenenge blue ya biru. Kowe blujine putih. Kowe kaya brengosen nang ngono kuwi. Kena klipane, Ndul. Aku ki arep linggo wedi nek njoko jajeri aku ki ya dadi saiki saling curiga ngono. Ya kuwi. Ya esuk ana wong deheme wedi aku saiki. Ah, kuwi. Aduh, kena iki mesti. Apa-apa ndingkluk. Ketemu wong anti amping-amping ngene iki aku. Apa? Ayo ketemu wong tuwa nang jero kampung bareng. Nun sewu nggih, Bu. Ngono ki ya ora penak tiba. Iya nek ya kudu kabeh iki waspada saiki. Ora yo kudu ngedoi ngono kuwi. Ya ki menanamkan rasa curiga ki kadang ya perlu untuk menjaga kesehatan. Ning ya ora apa-apa. Nek maskere kaya brengos-brengos kaya masker lho, Ndul. Apik malah kaya. Ya ngene iki. Apik. Iki wis genep wong 5 saiki gobak sodor. Iki apik lho. Monggo, Pak. Monggo, Pak, lenggah mriki. Pak Joko. Lah mboten ngono Pak Pangling mboten. Nah, nek ngene brengose dadi ketok. Nek mau ketoke brengose ijo. Sing kabeh pemusike kompak kanggo anu, sing suling sing ora. Lah nyuling ramu. Ya ora iso. Menika Ibu monggo, Bu. Monggo, Bu. Wah, ini Wakil Bupati Sleman monggo. Nggih, wah tepuk tangan yang punya ini. Lah iki lho. Syuting ado-adoan. Ning mergo kahanan nggih, Bu nggih. Iki ana sesuai dengan anu anjuran pemerintah ngoten. Napa mila kedah jauh-jauhan ngaten nika ya, Bu? Nggih menawa wonten istilah menapa Bu yang namanya physical distancing menapa menika menapa Bu. Nek ning awame udah sendiri orang awam kan. Nggih wong kaya kula ngoten ngertos menika Bu. Nggih, menika Mas Junet, Mas Wisben, Mas Bambang. Wonten Pak Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Sleman Dr. Joko Hastaryo. Dados sampun wonten pernyataan. Nggih, saking Presiden bahwa sekarang ini kita sedang mendapatkan bencana nasional COVID-19, COVID-19
Nggih. Ini virusipun naminipun corona. Apik nggih jenenge Bu. Jenenge iki apik corona. Lah nek sesuk nek ndek anak wedok jenenge pandemi Coronawati. Wis ana niku. Oh nggih. Nggih, pas lahiran niku jenenge Dede Ngantiawan Putra. Dados nika wonten aturan-aturan nika corona nika virus cilik banget ora ketok. Kok do wedi wong cilik kok ya do wedi. Mboten niku mbebayani. Justru cilik ora ketok. Penularanipun menika melalui droplet. Droplet niku percikan. Oh, tak kira singkatan droplet iki dropleret. Kula dompet. Rada rene ndruke out frame kok ya. Wah, nek dompet niku penak nek penularan nganggo dompet. Liwate nganggo dompet. Droplet nggih Bu nggih. Droplet. Droplet. Percikan ludah. Percikan kalau misalnya kita bersin kan memercik. Itu nah virusnya itu lewat itu. Nek waspada lah mboten napa-napa to. Wah, ini ku biasanya nggih ancang-ancang Bu. Sing begitu langsung. Nah, mboten ketemu. Ya ora ana sing ngerti juet ngono iki. Apa ono? Mestine apa, Bang? Ah, ngono barang ancang-ancang sik to biasa. Oh, mboten Mas Bambang. Niku percikannya itu bisa sampai 1 meter loh. Apa meneh kados Jonet ngeten iki ya. Wah, wong saya pagere bablas. Bisa 1 meter oleh karena itu kudu wonten physical distancing. Nah, sing cetha niku niki menurut ngedikane Pak Presiden, ngarsa dalem, kita itu setiap keluar rumah harus pakai masker niki. Nah niki Mas Bambang kok ora nggo masker lho. Waduh, masker Nggih, kok mengke kula mengke tak bagi masker nggih. Masker saya kan Pak Jokowi. Ya coba Pak Jokowi. Dasmi tak penularanipun dasmi Pak lajeng nek awak dhewe tak sok menawa dados kaya saling curiga jane wonten ciri-cirinipun mboten tok nek wis kena virus apa ora ngaten ngono to dasmi Pak. Mohon maaf saya lepas dulu. Nggih. Oke, jadi orang yang kena sakit coronavirus ini itu bisa tidak kelihatan ya, bisa tidak kelihatan sakitnya. Tapi kalau sudah menulari orang dan orangnya itu misalnya ya usianya sudah tua, 60 tahun, kemudian ada penyakit lain misalnya seperti diabetes mellitus atau ada gangguan ginjal ya, kemudian orang sakit ditambah jantung, apalagi sakit paru-paru. Nah itu sakitnya menjadi lebih berat ya, menjadi lebih berat dan harus penanganannya lebih intensif lagi. Ya. Nuwun sewu Pak, menika maskernya kok agak beda sendiri, ada aturannya gitu Pak. Nggih. Jadi keparung matur nggih, jadi yang di Agem Ibu Wakil Bupati itu menika kelas menika masker kain itu memang sekarang disarankan semua orang kalau di luar rumah itu harus menggunakan masker. Nah, cuma supaya tenaga medis itu tidak kekurangan masker yang medis, maka disarankan menggunakan masker kain. Jadi contoh Bu ini sudah Bu. Kula wingi gawe dhewe ning malah plepeken ngangge bathok Nerafia. Kula nggih triplet malah ngono ya, Pak. Oh, lajeng njangkang ini untuk tenaga medis, untuk dokter, perawat yang merawat pasien itu harus menggunakan masker medis karena ini ada lapisannya. Nah, ada lagi masker yang di atasnya lagi untuk yang dokter maupun para medis yang menangani pasien memang positif atau yang sekarang kita kenal dengan PDP. PDP itu pasien dalam pengawasan. Nah, dengan tadi apa istilahnya PDP? Pandak dino padu. Kalau ODP Pak orang duwe penghasilan. Jadi kalau untuk tenaga medis yang menangani pasien memang harus yang rapat ya. Jadi virus itu sangat kecil peluangnya untuk masuk. Kalau seperti ini bakteri juga sudah sangat sudah tidak bisa masuk. Tapi untuk virus masih ada kemungkinan masuk. Nah, kalau untuk orang yang kain berarti sudah aman, Pak. Kalau untuk kain untuk orang yang sehat. Orang sehat untuk menghindari penularan itu sudah aman. Kain. Uji coba kekuatan untuk kain gimana, Pak? Perlakuan. Kalau untuk kain, uji coba itu memenuhi syarat atau tidak sebagai masker? Tes ujinya gimana? Jadi memang sudah ada penelitian ya, rekomendasi dari WHO itu. Kalau seperti ini, seperti masker istilahnya masker bedah ya, ini sudah bisa menghindarkan bakteri itu sampai 100%. Sudah ada pengujinya.
Kemudian untuk virus sudah 95%. Nah, kalau masker kain itu memang tidak bisa menahan bakteri maupun virus yang cukup besar, hanya sekitar 50%. Tapi untuk preventif juga ya. Untuk preventif menghindari penularan itu sudah cukup. Lah Bu, nuwun sewu lah, untuk menghindari kan juga sekarang tuh kados tadi geometri ini ora malah kisah wonten Jakarta. Nggih, dolan-dolan. Menika wonten aturan-aturan tertentu mboten Bu? Khususnya untuk Sleman, untuk mereka yang datang ke sini atau yang mau pergi menika dados pundi menika? Dados ngaten anjuranipun Gubernur Ngaso Dalem Sri Sultan dan itu juga sudah ditindaklanjuti secara berjenjang oleh Bupati. Jadi ada aturan kita itu sebaiknya tinggal di rumah, tinggal di rumah, jangan pergi kalau tidak sangat perlu. Dan ketika pergi harus memakai masker. Maskernya masker kain saja karena ini jadi ngirit. Cuma 4 jam harus diganti, dicuci dengan sabun, kalau perlu ya dengan air panas. Oh, berarti nang omahe mergo ngenteni garinge masker. Oh, mboten ya wong siji ya kudune duwe masker sing kados Pak Dokter nika. Niku disposable, dipakai 4 jam harus dibuang. Tidak boleh dipakai lagi. Kalau ini dipakai lagi dan Sleman itu memberdayakan masyarakatnya yang bisa menjahit. Nah, ini kok batik Parijoto. Niki batik Parijoto soalnya Sleman, ngoten lho. Nggih. Maksudnya itu sebetulnya yang penting kain katun cukup rapat pori-porinya. Kemudian bukan karet, nggih. Ditambah membran di belakang. Ya, kemudian dilapis. Itu. Kemudian ini kan bisa celup lagi, dicuci lagi, disetrika supaya virusnya mati. Wong kasusipun ora jumiti ora pokoke badhe nekat nyusul bapake ning Jakarta mergo mriki daganganipun sepi. Sing menasihati napa? Dinasihati Ibu. Oh, mboten pareng mriko zona merah. Yang itu kok mbok bilih dereng mangkatnya Bu. Wah, sangat banget.